lah Simbah Kiai Abdul Hamid Kajoran ngendika wong sing ngamalake hizib autat bar maghrib ping 3 bar subuh ping 3 urip arak sarwa kecukupan. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi kana haqqan alaihi nasrul mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh uswatun hasanatul lil muhtadin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadinir rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Sa'adatul muhtaramin para alim, para kiai ingkang sanget kula takzimi, kula cadhong barokah doanipun Al-Akhas akhina fillah Al-Mukarram Gus Makmun Rahayu Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Slamet Asyhari Al-Mukarram Simbah Kiai Bardi lan sedaya para kiai ingkang rawuh sinaosa boten kula sebat asma karenipun sedaya ingkang kita mulyakaken. Para bini sepuh kakung putri ingkang tuhu kinurmatan, para priyagung pangemban dalah pengembating praja, Bapak Kepala Desa dalah jangkeping para perangkat, pangarsa dusun, tokoh masyarakat, Bapak Haji Soleh Nurholis Minangkani, anggota DPRD Kabupaten Magelang, tokoh agama, imam masjid, takmir masjid, imam musola, takmir musola, guru-guru ngaji, sedaya ingkang sangat kinurmatan, jajaran pengurus ranting NU, muslimat, ansor fatayat, banom dan lembaga NU, sedaya ingkang sangat kinurmatan, kadang panawung krido ingkang meratitisaken lumaksananing pengajian dalam rangka syukuran merti dusun masyarakat Ngadi Gunung ingkang sanget winantu suka basuki, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, muta'allimin muta'allimat rahimakumullah. Amin. Amin. Rahimakumullah niku donga bahasa Arab. Nek diartekke model Windusari, muga-muga jenengan sedaya do diparingi rahmate Gusti Allah. Kasep. Allahumma. Kadang-kadang kaneman para remaja, karang taruna, para santri, kakung putri ingkang kinasih, sahabat-sahabat Banser yang sangat saya banggakan, jamaah sholawat ingkang derek ngregengaken pawiwahan, kadang juru pandaya swara, bakul sound system ingkang kita tresnani, nek ora disebut ndak cilikake volumene. Kameramen dari TV Akhirat donyote ngaji, muga-muga oleh ganjaran, syukur oleh bayaran. Nek ora oleh bayaran nasibe nang Ngadi Gunung geleke ra karu-karuan.
sedaya ingkang nderek rawuh wonten ing majelis pengajian menika, muga-muga sareng-sareng kumpul ngaji dados sababiyah gesang pinaringan rahmatipun Gusti Allah. Allahumma anjalari slamet mulya bejo donya akhirat, amin Allahumma amin. Murwakaniatur puji pangalembono syukur kainggaken wonten ngarsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala ingkang tasih kepareng babar kanugrahan paring rahmat nikmat dateng panjenengan lan kula. Nikmat sing paling utama siji nikmat iman lan Islam, alhamdulillah. Kaping kalih nikmat sehat, alhamdulillah. Kaping 3 nikmat sempat, alhamdulillah. Kaping 4 nikmat mangkat, alhamdulillah. Cobi pengajian digawe gayeng regeng, ya iman ya Islam ning ora sehat mangkat mboten. Nek mangkat malah ngrepoti Mbak Yuparti mah ya mah. Iman Islam sehat ning ora sempat ya ora mangkat. Wong kadang sing iman Islam sehat sempat ning ora mangkat onten mboten? Ojo kathah, onten nek ditung angel ngono lho. Muga-muga jenengan ninggalke urusan donya sawetara, rawuh mriki dados amal ibadah, amin Allahumma. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sholawat salam rahmatipun Allah mugi katur dateng mustikaning jagat sekaring bawana panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan lan kula budidaya nderek sunah dawuh lan tuntunan, muga-muga diakoni dados umat Kanjeng Nabi benjing dinten kiamat pinaringan syafaatul utma, amin Allahumma. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya, prinsip ngaji ngumpul dadi siji eling tinilingan. Nomor loro ngaji ngumpul dadi siji mupuk iman. Ngaten nggih? Nggih. Muga-muga pengajian niki dadi sababiyah tumurune rahmate Allah, amin Allahumma. Linanggung nanggahanan sing kaya ngeten. Hari ini Temanggung, Magelang, Windusari, Ngadi Gunung aman rana musibah, alhamdulillah. Tapi jenengan meresani tayangan berita isih akeh musibah teng pundi-pundi. Ngantos wonten tiyang tanglep nek kula Pak Usman pripun? Sakniku yo isih kathah musibah nu sebabe napa? Jawabane kula sekeca, sebab donya umure wis tuwa. Saya tua niku saya sae napa saya rusak? Persis wong Ngadi Gunung. Saya tua saya remuk kok. Berapa takon Mbah Bardi? Isine donya menungso ya saya rusak. Penyebabnya napa? Kanjeng Nabi dawuh, halaktu ummati bisyai'aini, rusake umatku penyebabe rong perkara. Siji tarkil ilmi, rapatek demen ngaji. Mula muga-muga kegiatan ngaji niki dadi sababiyah Allah maringi rahmat, Allahumma. Putra putri kula jenengan sing isih gelem ngaji nang TP iki, nang madrasah, nang pondok-pondok pesantren, saya yakin ke depan akan menjadi generasi sing selamat, amin Allahumma. Ingkang kaping kalih jamil mali, wis ora patek demen ngaji ning mekiklik karo bondo. Nek wong Windusari ndak ngerti mekiklik apa? Oh gragas. Rusake umatku merga rong perkara. Tereroret ora roret-roret. Ora semang ora apa-apa, engko teko tabuhi nek pas selawatan.
sapa wae lena bakale cilaka siji tinggal ngilmu loro numpuk bondo siji tinggal ngilmu loro numpuk bondo sholli wa sallim daiman ala Muhammad Allah Allah sholli wa sallim daiman ala Muhammad Allah Allah wal ali wal ashab man qad wahada wal ali wal ashab man qad wahada sallu ala Nabi Muhammad. Di Kanjeng Nabi dawuh halaktu umati bisyai'aini rusai umatku merkorong-perkara siji tarkil ilmi. Wong Islam nang desa ngaku NU ana jai ngaji jawabane malah jan nyerik ati. Yu mbok melu ngaji selapanang muslimata melu malah kancane halah pinggire kene iki ya wis ngojak ngaji zikar salat nyatane seprono sebenarnya jemlarat ae walah oon lu nek wong ngadi Gunung Windusari bandane sithik utawa akeh ora ana gebok singgol karo ngibadah nggih napa nggih nek niku nek bandane sithik utawa akeh gebok singgole sregep ora lek padha ikhtiar nyambut damel karo kiai ora basa nyambut gawe padha ae kiyaine balane dhewe mung nek kula jenengan ngibadah niatana siji golek ridane Gusti ilahi anta maksudi waridhoka matlubi sing nomor loro gek golek sangu men slamet mulya bejo donya akhirat Allahumma dijak ngaji wegah nyambut gawe lalingi mangkene wonge najan bandane kathah ning uripe ora berkah najan bandane kathah ning uripe ora berkah sholli wa sallim Allah Allah salli wa sallim daiman ala Ahmad Allah Allah wal ali wal ashab biman qad ahada wal ali wal ashab biman qad ahada sallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga pengajian niki uga dadi sababiah diturunke rahmate Gusti Allah. Prinsip ngaji ya ming eling tilingan niku. Nang apa ngaji nggo eling tilingan mergo menungso niku makhluk sing apes kenggonan lali lan luput. Sadar aku sok lali sok lupa arep ngaji amen dilingake. Isyarat dadi golongane wong bejo. Allah ngendika nang Quran. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Dan berilah peringatan, maka sesungguhnya peringatan sangat banyak manfaatnya bagi orang-orang yang beriman. Contohnya ana wong Islam omahe cepak masjid ning mboten nate salat teng masjid wonten mboten wonge ngaji ngacung nek wani Kanjeng Nabi dawuh la salata liman jarol masjid illa fil masjid rawahu Daruqutni. Wong Islam omah tetanggan ro masjid salat fardu tanpa udzur kok ora nang masjid najan to salat ning nang omah ora ana udzur dianggap ora salat. Lah niki mlakno ayo do eling tinilingan ya Bu ya.
nggih bar ngaji men makmur masjid musholane amin Allahumma. Ning nek urusan salat jamaah kula percaya sing rawuh ngaji niki mesti wis nindakake kabeh pas riyaya. Sebab nek riya salat jamaah pancen koplaan nyarang. Pandemi Pak Usman pret ngono. Monggo mulakno nek cara Jawa ngeten. Dandang kula minangka pepiling karo mapan Mbah amblek tak tinggal baline tumrap sekaping para jalma yen yektine ing besuke dandang gula. Ibu-ibu ngerti dandang napa sing diadang leres. Bapak-bapak ngerti dandang ngertos apa pacul cilik ora apa-apa karo bola dhewek nggih pacul cilik encok ge ngajruki wates ngono. Neng nek dandang gula seje dandangke pangajab panyuwunan cita-cita gulake legi artine dhewe nek ndek cita-cita kon sing apik-apik sing cilik-cilik kae mumpung isih cilik isih landhep pemikire lantip napa pengiling-ilinge sregep ngajine sregep sekolahe men tembe duwe bekal dadi wong sing mulya derajate donya akhirat Allahumma. Sebab ngaji waktu cilik karo waktu tua kuwi beda nggih napa nggih. Mulane nek tembangane belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Ngaji waktu cilik kaya ngukir nang dhuwur watu. Watu niku nek diukir nek ora pecah gawe nerasah dalane ora ilang tulisane iki napa nggih. Beda sinau padha sampeyan Mbah. Belajar sesudah dewasa laksana mengukir di atas air greng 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 greng. Oh ngaji wis dadak tua-tua kon angke alah nggono gak wis lali. Mau Gus Makmun ngendika apa? Ambroh ngono. Ning kula kemutan. Ngaji wektu cilik ya Allah. Biyen rong ana qiraati, rong ana yambu aya Gus. Nek jaman cilik kula Gus turutan. Alif ba ta sa jim. Ngono a i u ba bi bu an in un ban bin bun wassalamu ajmaina bil khairi jokata. Ngajine mbiyen ngoten niku. Turutan mbiyen. Nggih napa nggih? Nggih. Ngaji cilik tekan tua isih do kelingan kok. Nggih. Bar kuwi yuk diulangi. Tajwid to, Mbah. Alhamdulillahi wa sholli rabbuna ala nabiyil mustafa habibina wa alihi wa sahbihi wa mangqara wa hakafi tasbidina manhurira samaituhu hidayatas sibyani arju ila ighayatar ridwani ahkamutan wa nunin taskunu indal hijai khom satun tubayanu. Ngaji cilik tekan sepuh isih hafal to Mbah? Iku hebate cah cilik nek ngaji. Estu niku. Bar kuwi terus warai ngakok 50. Awalu wajibin alal insani ma'rifatun ilahi bistikoni. Kita wajib ngabarui pangerane kang bos gawe langit bumi saisine. Kita ora kewajiban berodate kang wajib diberui iku sifate kang wajib 20 mustaqil 20 ingkang jais namung siji tanpa buwuh. Dihen wujud Tuhan iku mesti ana kang kagungan asma Allah tur sampurna pindho kitam Allah wujudan kawitan
dan wujud carwa kawitan sanes Tuhan telu bako Allah langgeng tan pungkasan atau ajak ora uah babar pisan kaping papat mukhalafah lil khawatis pangeran ambedani marang khawatis kiamuhu binafsi ping limane Allah jumeneng kelawan dadewene nek wong windu sari pengen ngerti terusane aku saya gono terusake dhewe aku leh liwai saya kok babar di 50 apa gah temen ya kalau ngaji ngoten cilik tekan tuwek wis hafal kok Mbah niku baniku njos mulai munggah meneh nasara yang suruh nasron wa mangsoron fa wa nasirun wa dzaka mangsurun unsur latang sur mangsoron mangsoron mingsoron iso hafal bahasan SMA ulangi jal baba yujal bibu mujal baban jajal babon makanya jajal babon ngono niki bahasan itu ha niki ngapalke hadis siji tak apalake nang omah gua ge ngaji nang ngadi gunung lali tekan kene Mbah wah mulane cah cilik-cilik semangat lek ngaji semangat lek sekolah ngoten nggih nggih mumpung landhep pemikire wis ngene wis kebruang utang kebruang dedenang pringas-pringis tok lho lho nggih napa nggih ayo cah nom duwe dandang gula dandang cita-cita gula manis cah nom cita-cita sing apik melu organisasi manfaat Ibnu IPPNU dhuwur ya Ansor ngoten niku sing manfaat niku nggih niku lajeng sing tuwa ya ndek dandang gula dandang cita-cita gula ke manis wong tuwa cita-cita apik tuwake rumangsa nek tuwake singgatan ngenteni metune nyawa Mbah Buyut batiku Mbah mlebu papan sing ciut pemeneh saiki wis dadi jamaah 17 pindho untune telas pipine rumasan kok ayo bersih Pak Lampir orang ibadah iki yo arak kapan nggih napa nggih minangka piling tumrap sakabehing para jalma yen yektine ing besuke arak ring di besuke harsa marak mengayun mring pangeran kang maha suci kabeh dwarak ngadep suwanang ngersane Gusti lirono ajeng napa ambabar amalira ingkang wis kelaku kabeh dwarak babar arak ngunduh waing pekerti apa sing wis ditindakake rikala urip nang alam donya niki mula kawruhana mula tak aturi prisa iman Islam sarta amal soleh kang suci iku dadi asrana sing kena gawe srana sowan ngadep nang ngersane Gusti Allah iman Islam amal sing ikhlas mung nyuwun ridane Gusti Allah. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya wujud syukur dateng Allah awit kula jenengan nembe kemawon nampi kanugrahan ditemokke tahun baru Islam 1427 Hijriah. Alhamdulillah. Rikala kula jenengan ditemokke tahun baru kados wekdal niki. Nek ditung umur kula jenengan saya tambah. Alhamdulillah. Nek ditung. Nek dipikir tambahi umur ki yakin sudah kesempatane urip. Leres? Tak tanglet. Ketika memasuki tahun baru seperti saat ini nek dihitung umur saya tambah yuk sampean yosane piro wingi sudah apa saiki sudah 5 tambah toh nek dihitung tapi kesempatan urip nang dunya saya sudah kira-kira pejah kula jenengan saya adoh apa saya cepak sing ora jawab mesti wedi semantek mati sok kemis kae ternyata kematian kita tidak semakin jauh Pak Bu ning saya cepak sikap kita harus bagaimana monggo setahun yang lalu diangen-angen jangan biarkan berlalu nah contoh tembangan dangdutan ngoten yang lalu biar berlalu lupakan semua itu niku lak dangdutan
nek pengajian ya ora. Setahun yang lalu jangan biarkan berlalu, justru jadikan sarana muhasabah, hitung-hitungan yuk. Bapak-bapak, ibu-ibu, setahun sing wis kliwat lek padha ibadah kalau tak tanglet lek nindakake salat 5 wektu nek ditung lek jamaah karo dhewean kathah pundi? Sae niku. Sae. Setahun sing wis kliwat kira-kira nek bengi teko tahajute karo mereme kathah pundi? Oh tambah sae, tambah sae. Setahun sing wis kliwat kira-kira lesane sing gendres Quran karo ge omong-omongan kathah sing pundi? Niku super sae. Setahun sing wis kliwat tutuke sing gawe dikir karo ge nyinyir akeh ndi? Setahun sing wis kliwate lomane karo cethile kathah pundi? Sae sanget. Setahun sing wis kliwat ki kira leh pinarak nonton TV karo pinarak ngaji kathah pundi? Setahun sing wis niki astane sing gawe napa muter tasbih karo nutul HP kathah pundi? Niku termasuk tiang ingkang sae niku. Wong apik ngono kuwi. Tegese wong apik ki luput ngakoni lu kurang dakoniku. Mila monggo kita sudah memasuki tahun baru, buka lembaran baru, semangat baru, hijrah. Nah hijrah pripun? Biyen Kanjeng Nabi hijrah saka Mekah ing Madinah. Iya. Ha nek umate ora semang dadak pindah Windusari pindah ning Temanggung ngesek-seki. Hijrah dhewe pripun? Al muhajiru man hajara manahallahu anhu. Hijrah pada saat ini pindah, maune keset dadi, maune cetil dadi, maune merengut dadi sumeh, ya ta? Maune karo bojone plerak-plerak dadi murah senyum ngono lho. Niku hijrah awak dhewek. Wonten Al-Qur'an Allah ngemutaken surat Al-Hasr ayat 18. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Eling-eling wong kang padha iman, padha takwa sira marang Gusti Allah. Ketika Allah memberi kesempatan, kemudian Allah mempertanyakan, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, lan presanono wis kaya apa nggonmu nggunakake kesempatan peparinge Gusti Allah. Presanono wong Bindusari wis pira ngamalmu sing gawe tata-tata sesuk. Sesuk niku ana sing maknani napa Bu? Kok kek sedo? Napa sedo niku sesuk Pak Usman? Insyaallah sesuk. Upama dinten sakniki dinten Ahad berarti sedane sesuk insyaallah Senin. Senin maknane apa? Aja bosen karo unen. Mau dingendikani Gus Makmun saiki dimaturi Usman itu kok mang bosen. Nek Senin dereng sita Pak Usman ya sesuk Selasa. Selasa manane apa? Selakno ibadah mumpung isih kuwasa, kadung setruk kepleh ra iso apa-apa. Selasa dereng sita Pak Usman insyaallah sesuk Rebu. Rebu manane apa? Krepo ngaji menrabudu, Bro. Rebu dereng sita berarti sesuk insyaallah Kemis. Kemis mingkem saka barang sing lamis kecuali tim sukses. Tim sukses toto tapuk lambene karo malaikat sak menceng esuk ben. Nek kecis-kecis. Kemis dereng sita Pak Usman wo sesuk Jumat. Jumat mari jumbuhna marang atimu. Ngaku iman kok jan ratu poso Ramadan ki luwes apa? Ya bener. Ngaku Islam kok jan ra tau salat ki luwes apa?
sugih kok cedhilke luwes apa, buka ciring pasar ora kudu ngangge luwes apa, Pak Kaji ora tau jamaah ring masjid ki luwes apa, ana sing krasa jidor. Nek Jumat dereng seto Pak Asman yo sesuk Sabtu maknane insaf saka barang sing wis kewetu. Akeh menungso kaya dhewek akeh lupute kaya dosane, akeh ning njaluk ngapura. Allahumma Sabtu dereng seto berarti sesuk Ahad. Ahad maknane apa? Tanggal merah prei. Ya prei ora komentar bareng saya. Ngeten Bu, hari ini kita masih hidup alhamdulillah. Besok masih ada jaminan hidup atau tidak? Belum ada, kecuali sampean besti karo malaikat Israel. Kenal ya ora toh? Pengen tepangan? Mangke kula Sherlock. Ya Allah, monggo mati ora kudu lara, ora kudu tuwa, leres. Mulakno kula sok ngelingake. Wong urip iku aja ngendelke akeh bandane rusak awake nek ana men krasa wong ya dingak-dinguk tak delok wong urip iku aja ngendelke akeh bandane rusak awake wis pirang-pirang kedadehane waras esuke mati sorene waras sorene mati Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. Ya Allah, oke lho waras esuke mati. Yu apa ana kabar sekolah yu nek walke ora ana, nek omong cicisan. Mesuk wis bel-belan karo kene Ti. Hayo iya wong nek ora ono ke sore iki. Ngono jajal rak kepriye nek wis kono anggo jajal. Anggo wis ngono sing nang kono wis kene. Ya Allah, wis pirang-pirang tepo tulodo tumrape kabeh para menungso esuke waras gagah lan rasa surene dadi layatan tangga surene dadi layatan tangga Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. Kadang jenengan tindak isi sepi Bu, jenengan kondur kaget, mbak apa lor ki sing ora ono ki sapa? Ha sing mesuk ngetrake bojone ning pasar. Ya Allah, wonge gagah kok ya. Dari malaikat wedi karo wong gagah. Apa meneh sing nyelekutik kuwi. Akarang kue ya meni bali saka pasar ora penak awake njaluk keriki ungkep-ungkep urung nganti rampung ngeriki lumahke wis mati mulo bapak-bapak tulung cocok kerep ungkep-ungkep ndak mati gase malah mentelengi iki priyung kene pesen tenanan mbak apa kidul sing ora ono sapa to mbak
kalau sing mesuk ngeterake bocah sekolah, ya Allah sing macak minor keto malaikat jebul rawat karo minor apa sing wis lungsat ya mbak ya Allah niki berapa ana sing maknani sesuk niku akhirat. Saat ini kita masih di dunia, sukses kaya apa, sugih kaya apa, seneng kaya apa, donya arep ditinggalake nganggo proses kiamat. Kiamat wonten werni kalih, kiamat sughra lan kiamat kubra. Kiamat sughra niku napa? Angger ana wong Windusari, wong ngadi gunung seda, berarti dia sudah ketekan kiamat kubra. Kiamat sughra, kiamat kecil wis rampung. Maune pinter, wah ditulis profesor, doktor, insinyur, MBE, SH, SPDI, SSOS, SIP, S Cendol, S Dawet Banjarnegara, S Teh. Titulnya debleng, kayak urip. Begitu mati kiamat, pintere minggat, gobloke teko. Duleng-uleng karo kaume yang jegideg wae. Jajan. Saya bayangkan Bu. Nek cara profesor doktor isih urip kok mripate tempeli kapas kira-kira serik ora? Oke italak cah cilik kaya plek-plek ngono ya kelilipan to. Mesti nesu to ya. Nek mergo isih profesor, isih urip, isih pinter. Begitu mati beki pintere pamit gobloke teko, tempeli kapas karo kaume ngentutuk bareng tek ngene to. Niki kiamat sughra, sugih ra karu-karuan. Kondangan niku Gus, walah gerang gelang dienggo kabeh saka kelek tekan epek-epek. Nganti kok jaran kepang sing pentas engko bengi lho. Ya Allah, perincing. Begitu mati bek yakin sugih minggat melarate teko. Siji ra gawakake. Mula berbahagia wahai ibu-ibu yang tidak punya perhiasan gelang dari emas, karena kematian Anda akan lebih tenang daripada sing duwe gelang akeh. Nek sing ora digelang teko wis sadaka pake dujur kira teko nganut wis. Ora gagap-gagap sing duwe gelang tekan kubur gagapi siji ra sing gawa. Waduh, didol bojoku rabi meneh. Remuk ngono iki. Ayo mulakno aja sok njaluk gelang oke-oke. Bejake bojomu nek sampe mati dhisik. Kula men kali bojo kula nggih, Dik, Mas, gelangke paling oke ya loro. Wong loro ki jamak. Wis nek ngahat setu kondangan nggawa sing siji, nek ngahat nggawa sing siji, gentenan ngono. Siji ya malah apik to. Ah kok nek kondangan setu nang tengen, kondangan ngahat nang kiwa. Pripun to Mas, nek sampean kokeng gelang ping bejo malah bojone. Ah kok ya upama Gusti Allah ngersakake sampean kapundhut dhisik, aku ketinggal. Ya aku rabi meneh lak ora mumet ndas e. Adol tinggalane sampean lak ya nggih ora tau njaluk gelang. Ngene Pak, tak omongi Pak carane ngelahi bojone ngono kene Pak. Masya Allah niki. Ayune ora karu-karuan gek isih urip Gus. Oh wono alisang nganti njlekendit kok clurit Madura bengesang ndelok apa iwak luhan mbasan mati ki wis pucet lambene wis ngawet cara kok bojone kon ngecup urane sudi terus mah mentel-mentel yakin paling cara kok tak nyayang bojoku wis ora biyen ya paling mentok bathuke tadi ngono ta wes mati rane kok yo lambene ora bakal ngragas ora niki nek dipikir-pikir bagus kaya persemang mloto yes. Alah wis angger mati entek bagus. Yang kedua kiamat kubra, dunia akan hancur. Wonten alam sing langgeng sing ora bakal hancur, jenengane akhirat. Kabeh nang akhirat pengen bahagia, nggih napa nggih? Allahumma.
ning ge sangu bahagia nang kono ki wis duwe apa durung? Sampun ning dereng kathah alhamdulillah isi ana kesempatan. Mula Allah lek dawuh wattaqullah. Yo rikala dikai kesempatan ge ngundhakke takwane, ge ngundhakke ngibadah, ge ndukake ngamale. Innallaha khabirum bima ta'malun. Saktune Allah Maha pirsa kelawan apa sing kula jenengan lampahi. Mila rikala kula jenengan dikai kesempatan kok gawe taat, ge ngamal apik, ge ibadah. Allahumma innallaha khabirum bima ta'malun. Allah melihat apa yang kita perbuat. Allah dawuh innal abrara lafi na'im. Sak temene kebagusan, ketaatan, ngibadah sing ditindak nang donya iki. Lamene cara Gus Makmun lam taukid temen-temen suara nggawa sampian nang papan nikmat jenengane swarga. Amin Allahumma. Ning kosok wangsulipun wis kaya kesempatan ro Gusti Allah. Nggih ditemokke taun 1497 Hijrah. Ora taat malah isih maksiat, ora ge ngamal apik malah ge nglakoni dosa, ora ge ibadah malah ge nglakoni sing ya nah. Ngerti ya nah apa? Ayo ya nah. Allah Maha Pirsa. Wa innal fujjara lafi jahim. Lan sak temene kejelekan maksiat ya nah sing dilakoni alam donya. Lami alam taukid temen-temen sok nang kono arek nggo nang papan jenenge neraka jahanam. Naudzubillahi min. Saking ayat niki nek diangen-angen jebul swarga neraka gawan saka ngadi gunung. Ngadi gunung mentelengi, Mbak Barti mentelengi. Wis men oleh kabeh. Bu, swarga neraka gawan saka donya. Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya mazra'atul akhirah. Nang dunya niki sawah tegal. Artosipun sampeyan arak panen apa sok nang kono wis nandur apa nang tegaling dunya. Oh nandur apik gini wau. Lafi naim, nikmat akhirate. Allahumma. Nandur dosa lafi jahim, rekoso akhirate. Naudzubillahi min. Mulane niku swarga neraka gawan saka donya. Niki swarga apa neraka iku gawan saka donya. Wong kang taat marang agama bakal mlebu swarga. Wong kang padha nglakoni dosa mesti bakal mlebu neraka. Ya muhaiminu ya salam salimna wal muslimin binabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Ya muhaiminu ya salam salimna wal muslimin binabi khairin anam wa bi ummil mu'minin. Lagu ki kok sing tua-tua lolak-lolok tok to ya. Ki lagune cah nom Mbah. Mas Kang Mas badhe tindak pundi? Sapi kula manak sekawan. Mas Kang Mas kok jenengan ngidul dina wingi dina jemuah. Lagu Slenco. Lagune cah nom bahasane Wiwi, Yayu, Titin, Edi. Ana bangsane wa sauda, lek Juwariyah, Warom, Mbah Ngatemi, Mbah Urip yang lolak-lolak tok ya Rip. Tak iki tak ganti lagu sing temu wae sing sepuh-sepuh men melu maca salat nambahi ganjaran ya Mbah. Swarga apa neraka iku gawan saka donya wong kang taat marang agama
bakale mlebu swarga wong kang padha nglakoni dosa mesti bakal mlebu neraka salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Eling-eling swarga neraka ora ndadak nang kono ning gawan saka kene yakin. Kanjeng Nabi wis ngendika ana ing hadis kanthi cetha wong kang pengin mlebu swarga ngamal papat lakonana wong kang pengin mlebu swarga ngamal papat lakonana sallatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kanjeng Nabi dawuh pengen mlebu swarga kon nindakake ngamal patang perkara muga-muga saged amin Allahumma amin Allahumma. Mbah ngamal patang perkara sing kon nindakake pun ngertos napa dereng? Durung nambah-nambahi gawean ae. Taat prisa purun. Purun wani pira? Kang sepisan salat 5 duwe bondo zakatono. Bu tolong yang merasa ibu-ibu melu jawab zakatono sing kompak sing ora zakat men kroso mumpung wonge teko ya. Kang sepisan salat 5 duwe bondo zakatono. Subhanallah begitu ibu-ibu kompak sing ora zakat kroso wonge ndingklak-ndingkluk karo benekake kupluk. Bulan Ramadan lakoni poso tindak haji lamun kuwasa. Bulan Ramadan lakoni poso tindak haji lamun kuwasa. Salatullah salamullah ala rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kanjeng Nabi dawuh ngeten nek pengen mlebu swarga yang pertama sallu khamsakum kowe salat 5 wektu pun. Jadi prioritas ibadah bagi kita adalah salat nggih napa nggih? Sebab awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-salat. Pertama hisabe ngamal salate sok nek dina kiamat. Nek salate kula njenengan sae nuli ditampa insyaallah ngamal liyane salat ditampa kabeh amin Allahumma. Nek salate ditolak saengga krana rusak akhirnya ngamal liyane ditolak naudzubillahi min. Sesibuk apapun serepot apapun monggo bareng-bareng do nglakoni salat 5 wektu syukur kanthi berjamaah. Sing pinake grup jaran Kepang. Grup jaran Kepang niku entuk orang nglakoni salat. Ora penak nek pas gek jaran. Nggih. Grup topeng ireng berke entuk orang nglakoni salat nek pas gek joget. Mula jaran Kepang niku paling jaran paling apik sak ngalam donya niku jebul jaran Kepang. Sebab siji-sijine jaran sing gledhake nang masjid ngadi gunung ora bakal nguyuh ming jaran Kepang. Intine jaran Kepang niku jaran sing suci, jaran sing resik. Ha nek sing numpak kok ora tau sesuci, ora tau resiang, ora tau raup, ora tau wudu, sok pengkal jarane mrongos nang neraka.
ora percaya takon Mbah Bardi. Lho nggih. Lho jarane suci. Ora tu nguyuh, ora tu buang-buang kotoran kok. Niku. Ha kok sing nonton jan ra tau raup, sruduk jarane mlebu neraka titeni. Oh, dadi kesenian Jawa niku maknane apik banget. Pitutur luhur kabeh. Loh. Nek sing nyurupi mboten mung jaran kepang mawon. Duran pacul ana sing nyurupi gara-gara macul ana sing ra luhur ana kok. Nek wong ora teko kendi nek teko diapure takon delok. Nggih niku wong setang pit iso nyurupi pit anyar wah rene-rene nganti ora sarah. Padahal suarane cecethok nganti ora sarah ngono niku kesurupan setang pit. Setir mobil nyurupi. Nah orang hati-hati ngelurahe kadang-kadang kesurupan pulpen. Gara-gara tanda tangan nganti ora luhurang ya ana ning ora lurah Windusari. Lurah ngisor langit dhuwur bumi niki. Lu nek model jan kae pangono sing kesurupan lah urusan donya ana sing ngelingake nyekel mik Kiai Danyang kula aturi kondur misake sing dolanan lho dielingake iki donya keming dolanan wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Bali mangsane Bali kok tegese masane eling nang ngersane Gusti tinggal ke donya sawetara engko baleni meneh ora apa-apa. Oh mari kesurupan oh kesurupan meneh ganti sompret ya apa lu biar ahli jaran kok landang malah kok aku saiki dadi kiai asale sing ngundang. Kayak nek ana joget lenggeran terkenal lenggeran iku ana sapa saka tembung eling ngongger marang pangeran. Mula ahli joget lengger kudu ring langgar. Ahli lengger ora langgar. Wo lengger kualat niku neraka sok merongos nang kono. Topengan saka tembung taufikon. Nek taufike pitutuh, nek topengan kuwi taufikon pira-pira pitutuh. Mula joget topeng ki joget sing mengku pitutuh. Ana kebo giro wong urip aja njel gadrah kaya kebo giro. Sontoloyo mangkelake uripe. Sumyar jangkrik genggong gondang keli melik siripiti. Kula topenge ndek kabeh kok tak simpeni ndak jaluk Mbah Bardi. Nggih kula kelingan alang gondang keli Rama sapa mau sing kelangan Rama ngono nggih jane ngilingake kula ndelok topeng gondang keli niku wujude kaya wong wadon ayu tegese ngilingke wong tuwa sakniki lucu-lucu ndek pitik gek alah jementir kowe mari burung Bali goleki RT-ne barang takokake Pak RT ndak menisani pitik kula jementir teng mriki lha niki ning mbasan di anak wedok ayu jam 11 bengi urung Bali ora takokake baline meteng mudhar ngono saiki iki jenenge gondang keli ana wis cahayu kok keli sapa sing kelangan wong tuane lho niki apik melik ala melik kapulungan jengkrik ngono jogete apik niku tegese wong endek napa wong cilik ning gedureng angan-angen niku lho oh dadi niku kabeh mengko pituduh niku sandulan kae ayo mantak babadane leo yang nek wis padang tak ambahe leo yang swarga dadi tujuane leo yang wah isi kalingan aku biar masalah ahli ngono jadi ngene iku ya monggo nek kula ngoten ana kesenian ngono ning nek mangsane salat ya salat to ngono kula niku dianu Kiai Amor Sinden mbok luweh justru kula niku sok prihatin begitu kula sok Amor Sinden niku kula sok matur karo Mbak Sinden Mbak sampean ya ayu suarane apik
ning upama sampean kok kerudungan ora ngilangi ayune sampean Mbak, tur ya ora kanyeseng ya ora masuk angin, nek njebleh ngono kuwi masuk angin Mbak. Ngoten, heeh. Mulai ngesuk nek bareng karo aku, nek ngaji bareng karo aku kudungan Mbak, nggih insyaallah ya kudungan. Urusan rung salat bareng ora urusane aku kowe. Wong sok pendel karo malaikat urusane dhewek kok. Ning lak wis tak paling ora wis tak ajek kudungan. Akhiripun dalang ning nembe mon dereng dangu sedo, terkenal teng Temanggung Ki Legawa. Ngendi wali kula, Pak Kiai pripun? Alhamdulillah kerep kalih jenengan ngaos, nderek kalih jenengan sok dingendikani bocah-bocah sanipun do dingkluk tegese wis do gelem salat. Alhamdulillah. Nek kiai ora cepak sinden, kapan sindene salat? Nggih napa? Mulane kula paling kiai paling akrab karo sinden-sinden. Nggih. Dadi nek ora sinden mlenuk bareng kula wis ora kaget. Lah nek sing urung tau amar ya iso semaput nang panggung. Tenan iki Gus. Nggih, kula ngoten niku. Lah ya ning ya nduk kabeh duwe tujuan. Dhewe kan ngoten niku. Wis ndene kula nek ngiringi kula mesti do kudungan kabeh. Urusan nang jaba ora kudungan dudu urusane aku, sing penting pas ngiringi aku kok. Masya Allah, monggo lah nek seni itu hanya isine donya. Nggih napa nggih? Nggih, waton prinsip mangsane ibadah monggo sareng-sareng. Yang pertama solu khamsakum, yang kedua wazaku amwalakum lan zakatono bandamu. Niki zakatono bandamu. Pak Usman wong sing wajib zakat sing bandane pun sak nisab leres. Nek dereng sak nisab yo latihan zakat nganggo sedekah, infak, amal jariyah. Ana ngenteni sak nisab mati kiamat kurang rong dina ora kelakon apa ora cetil salawase. Nggih napa nggih? Nggih. Yang ketiga wasumu sahrakum, puasalah di bulanmu, di bulan suci Ramadan. Yang keempat wa hujju baita rabbikum, haji ring tanah suci. Iso nindakake ngamal papat niku Kanjeng Nabi lek dawuh tadkhulu jannata rabbikum bighairi hisab, niscaya kamu akan masuk surga Tuhanmu dengan tanpa dihisab. Amin Allahumma amin Allahumma. Jadi Kanjeng Nabi dawuh patang perkara niku tiket swarga. Ngoten nggih. Siji salat gangsal wekdal, syukur kanthi berjamaah, monggo. Aja nganti masjid gede, masjid megah ming ngoblah-oblah jamaah bubrah aja. Yuk bareng gerakan memakmurkan masjid, ngundak pangan grandong tinggoni wong. Nggih, masjidnya dimakmurke bareng-bareng. Karang-karang nek saniki jai bangun masjid ki cok sregep urunane das-das ning kon nggoni jan ra sregep niku. Niku teng daerah ngen Temanggung mriku. Mriki nggih nemen nggih. Lah monggo lah bareng-bareng eman-eman. Kadang-kadang ngoten niku. Niki Bu, salat jamaah kula yakin nek dalile wis apal kabeh. Saking apale nganti nglothok, saking nglothoke njur ora teko. Nek ngelotok tak? Nek dalil cara Arab sing ngapal men bagiane makmun Mbah Bardi karo Usman Ridho mon. Sing sholatul jamaah tafdulu nggih men kiai-kiai wae. Minimal jenengan cara Jawa lah apal. Bapak Ibu salat berjamaah dibanding salat piyambakan ganjarane tiken pinten derajat. Lah niku apal ngoten niku. Apal nganti ngelotok. Gandeng lotok njuk ditulih nang ketengen ra ketok, nang kiwa ora ketok. Mergo nglotok. Nggih. Nang masjid ora ketok, nang musala ora ketok. Mergo nglotok. Ya muga-muga aja nglotok. Ya apal dalile njur diamalake. Nggih napa nggih? Monggo lah bareng-bareng. Wong ki nek pengin diberesi kehidupane dening Gusti Allah, ayo beresi salate. Kranten apa? Kanjeng Nabi jamin man hafadha ala sholati akramahullahu bi khamsi hisalin. Sapa wonge gelem ngreksa salat 5 wektune, monggo Allah arak maringi 5 kamulyan. Allahumma siji yarfa'u anhu dhiqal aisi. Wong sing ngreksa salat 5 wektune arak diangkat kok repote rupa elek golek sandang pangan.
berarti wong sing gelem ngreksa salat 5 wektu gampang lek golek sandang pangan. Berarti nek ana wong sing angel lek golek sandang pangan, introspeksi mawas diri, kira salate wis apik apa durung. Lak penak to? Terus menyalahke wong liya. Kene ora payu kono laris, ayo ngosik. Oh, berarti di pelarisan tenglekmu. Ngosik. Salate ayo bareng-bareng dadi apik-apik. Siji, yarfa'u anhu dzikal aisi. Yang kedua, yarfa'u anhu adzabal qabri. Wong sing ngreksa salat 5 wektune arek diangkat saka napa siksane kubur. Amin Allahumma. Siji diangkat rupae golek sandang pangan. Logikane sebab ben wektu nyuwun karo Gusti Allah kenapa nggih? Duduk di antar dua sujud lek ndonga pripun? Rabbighfirli warhamni Lah nang kono ki ana warzukni kuwi mau, Mbah. Gandeng sok njaluk karo Gusti Allah ben wektu, mongko Gusti Allah ngendika ud'uni astajib lakum. Hayo diwehi tenan. Ada yang jegideg ora njaluk tak wehi ngono. Nggih napa nggih? Wong kadang dhewe njaluke kadang-kadang ya ora wehi barang kok. Wong meneh sing ora tau njaluk niki. Yang kedua, yarfa'u anhu adzabal qabri. Wong sing ngreksa salat 5 wektune diangkat saka siksaning kubur. Allahumma. Ya mergo sok njaluk. Saurunge rampung salat, saurunge salam jenengan Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannama wa min adzabil qabri. Mula ya pas nek slamet saka siksa kubur wong sok njaluk karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Monggo siksa kubur niku awal rekasane akhirat. Nikmat kubur awal mulyane akhirat. Mpun nate mireng siksa kubur? Dereng. Suara rintihan, suara tangisan insan yang berdosa, oh di dalam kuburnya menjalani siksa. Zaman mantuk-mantuk tak terus aku protol bijine. Wis siksa kubur ning judule tembang ini Ida Laila. Nek wong disiksa nang jero kubur kula ya urung tau krungu ning Allah ngendika nang Quran. Ana sing saking rekasane siksa kubur bengok-bengok. Ya laitani kuntu turaba. Kula cilaka nek ngeten gebuki Gusti, mbok kula dadekke lemah mawon. Wong lemah ora gebuki kejaba gawe boto. Masya Allah, nangis saking siksane. Ono sing bengok-bengok, Rabbana absorna wa sami'na farji'na na'mal solihan inna muqinun. Duh Gusti pangeran kula, Rabbana absorna rikala nang ngadi gunung nang lindho mripat kula niku weruh. Mulai katakon, weruh apa dhek? Wong mangkat jamaah kula nggih weruh, wong mangkat ngaji kula nggih weruh, wong mangkat yasinan kula nggih weruh, wong mangkat ngibadah kula nggih weruh. Ya weruh mangkat mboten mung weruh tok. Mboten wong bedhu to. Wa sami'na telingan kula krungu apa? Adzan dikumandhangake kula nggih krungu. Kyai Makmun ngendika kula kon ngibadah kula nggih krungu. Ya krungu. Ngibadah apa? Mboten mung krungu tok. Njuk arek apa? Farjina. Monggo kula nyuwun dipun tokaken saking papan niki, kula dipun tokaken saking siksa menika, kula dipun tokaken saking kubur niki. Nek metu arek apa? Nakmal solihan. Kula ajeng jamaah, kula ajeng yasinan, kula ajeng melu maca Quran, kula ajeng pengajian. Kula ajeng ibadah, yakin kula kokin inna mungkin temen kula gek percaya, yakin percaya saiki nek siksa kubur ana, gek percaya. Malaikat tripling jawab kasep. Ajal ning wong sing do nglakon ngreksa salat 5 wektu slamet saka siksa kubur. Amin Allahumma.
iki. Yang ketiga, yukti kitabahu biyaminihi, wong sing ngreksa salat 5 wektune bakal nampa catatan amal nggo asta sing tengen. Alhamdulillah. Jajal sampeyan nyangoni putune lek nampa nganggo tangan kiwa sampean muni pripun? Pripun? Saru. Aja tangan kono tangan elek, tangan sing apik nggo tengen. Berarti sok nampa catatan amal nggo tengen, berarti rombongan apik ashabul yamin, golongan tengen, hum fil jannah, swarga. Allahumma. Nek nampa kok nggo kiwa ashabus shimal hum finnar, rombongan kiwa mlebu neraka. Begitu nggo tangan tengen terus bukai, walah ki jamaah, catetan aku sholat jamaah duha bengi kalau tahajud, catetan maca Quran, catetan ngaji nang gunung yuk ngantuk ndelongop nang pojokan. Ono kabeh ora semang kuatin Mbak Yumar, kabeh ono wis pokoke. Basan pun bar nampa catatan amal nggo asta sing tengen, wa yamuru ala siratikal barki, lek ngambah siratal mustaqim kaya kilat. Pripun? Ya nek kilat kaya ngono kuwi to. Kae jajal rudal sing ring Israel kae lak cepet banget kae. Berapa ribu kilometer per detik ngono lho, per menit. Walah. Nek kaya kilat lah kaya mau gitu. Nek kilat kok kowe ngusah pitik kowe jenenge. Begitu ngambah siratal mustaqim kaya kilat, ngendikanipun Kanjeng Nabi, wa yadkhulul jannata bi ghairi hisab, bledeng do mlebu swarga. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Pisan malih monggo kegiatan ngeten iki ya iki ngaji wujud syukur nang Gusti Allah diparingi menangi tahun baru. Nggih napa nggih? Wong sing benerke pancen sing jenenge syukur niku nanjake nikmat gawe taat. Wondene ana kesenian iku minangka hiburan. Nggih. Ora dalam jadilang dalam rangka syukuran aja, dalam rangka hiburan urung mati ngene ta? Ngene ta? Dalam rangka hiburan ngoten. Lah niku jane ya perkara ki ya nek cara usul fikih al aslu fil amri lil ibahah. Perkara ki jane ya boleh-boleh saja. Cuman nangge nek dadi masabab menungso ana afate, ana eleke dadi dilarang, ning nek upama kok apik malah cuma menungso njur dianjurake. Mula waton tidak menjadikan sarana maksiat, yo kita ambil saja, yo monggolah bareng-bareng. Cuman nek mangsane ngibadah, ayo ngibadah sing tenanan. Wong sok lek mlebu swarga ora nunggang jaran kepang ya, nunggang ngamali dewek. Kulo yo nek mlebu swarga sok upama kok mlebu swarga nggih ora nunggang sinden nyong. Najan lho amal sinden arek nunggang ngamalku dewek. Ngeten nggih Bu nggih. Nggih, rampung pengajiane tambah kuat imane, tambah enteng ibadahe, tambah rukun masyarakate, tambah semangat sholat jamaahe, tentrem rumah tanggane, urip sarwa kecukupan. Pengen cukup apa sugih? Sugih apa cukup? Dungane kaya biasane nirokke kula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Sampun hafal? Ya Allah, sing ngulangi gek mingkem ki rung hafal. Sasi ulangi cah cilik 3 tahun kepengker kae do hafal ora. Wong kok ngene kok dibanding kowe kok do hafal kabeh, tuweke hafal. Baleni Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Kenapa?
Yu durung maning ki aja kaya kiye mbakune pada nglambani nyon nek kaya kiye ya. Nyong mulang ping pindho pada durung apal pada gluwian mbok kaya kiye. Sing kaya mantune ngono sapa? Nyong durung duwe mantu ustadzah mumpuni ustaz yang bahasa ngapak nyong. Nyong amore mbiyen bocah Brebes, Tegal, Pemalang, Purbalingga, Banyumas, Purwokerto, Banjar mbok kaya kowe. Ya Jalali besok Sawal ngaji nang kene tanggal 15 mbok ya kowe Mbah Bardi pisan maning ya, pisan maning ya. Allahumma ikfini bihalalika ngan haramika waghnini bifadlika amman siwak. Pun tak arteke nggih. Allahumma ikfini bihalalika an haramika. Ya Allah, mugi nyekapi jenengan dateng kula kanthi rezeki halal pisah sing haram. Amin Allahumma. Waghnini bifadlika amman siwak. Nek bakat sugih waghnini lan sugihaken kula ya Allah bifadlika ning kula sugih atas fadl atas kersa panjenengan amman siwak aja nganti sugih mergo ngingu petek kok tuyul petek misterius guys. Lha pitik langka kan ndak langka sing duwe sugih ya berarti ngingu pitik. Mantune kula nah, bah dening abah iku lancar bahasa ngapak nyung yo nomore bocah Brebes, Tegal, Purbalingga. Oh, masan pantes lancar banget kaya kowe. Tapi tetep lancar kono asline ngono kuwi to. Nggih, ngeten muga-muga niku diamalake nggih Bu nggih. Mepete donga kuwi ora apal, Mbah. Ganti hizib autat. Apal hizib autat. Apal mboten hizib autat. Apal ning sampeyan ora ngerti jenengane. Jal bareng Allahul kafi rabbunal qasadnal kafi wajadnal likuling kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Kuwi jenenge hizib autat. Oh bareng. Ah iya. Penake wong ngaji muni oleh ganjarane. Niku jenenge hizib autat. Al-Mahfurlah Simbah Kiai Abdul Hamid Kajoran ngendika wong sing ngamalake hizib autat bar maghrib ping 3 bar subuh ping 3 urip arak sarwa kecukupan. Allahumma sebab dhewe ngerti Allahul kafi Allah zat sing bakal nyukupi. Rabbunal kafi yo pengiranku sing arak nyukupi. Qasadnal kafi sejoku yo Allah sing arak nyukupi. Oh likuling kafi kabeh kebutuhanku ya Gusti Allah arak nyukupi. Allahumma apal to nek niku ora apal berarti ora NU sampeyan retung nggih ora apal berarti jan retung ngaji njenengan ngoten nggih Bu nggih jenengane hizib autat ngoten nggih niku Allahul kafi niku waca bar subuh ping 3 bar maghrib ping 3 ning nek pas lek maca bar maghrib bar subuh aja lakokake kancane kok robono Allah sampai amat dunia kancane yo Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likuling kafi kamalal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Ngoten nek bar salat kok njur aja dilakokake ya nggih niki wau lak men cepet apal nyatane apal kabeh ming do ora ngerti jenengane nggih. Handuk ngaji lanjut ngerti alhamdulillah. Kirang langkung mekaten kula matur awalan wa akhiran leres min fadlillah lepat sakila nyadong duka nyun pangapunten monggo kapungkasi mawi doa nyun ridho nyun rahmatipun Allah ala hadhihi niyatus salihah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir
Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa adhim sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ukhliq wal khatimi lima sabaq nasril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim washabihaqa qadra mital adim. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa khidal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabbit imanana. Allahumma ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Wahtim lana bi khatimatis sa'adah wahtim lana bi husnil khatimah. Allahumma ikfini bihalalika an haramika wahdini bi fadlika amman siwak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhana rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu mal fiqil aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.